Ini spot-spotnya, Mas. Kita telusuri dulu, Mas. Nyari spot yang agak keruh banyune, Mas. Ini habis hujan. Banyune kecembong, Mas. Ora nggo sepatu iki, Mas iki. Alah, ucul pisan wis sendale wis tah. Copot, Mas, sendale. Ndak nggo lebaran. Eh, bro, bro. Mundak mengisor, mundak butek ngisore, Mas. Aku tak jajal nang kono, Mas.